masuknya wurudul imdad, masuknya warid imdad bihasabil istidad, sesuai dengan persiapan yang memiliki wirid. Wasurukul anwar, dan terbitnya cahaya ala hasabi sofail asror, atas hati sesuai kebersihan hati itu. Dipun ngendikane kali Ibnu Athaillah sakan dari rahimakumullah wonten hikmah 110 niki. Wurudul imdad bihasabil istidad wa surukul anwar ala hasabi sofail asrar. Ingkang terjemahane masuknya wurudul imdad, masuknya warid imdad. Warid itu atau imdad sama saja. Wurudul imdad, masuknya warid atau imdad bihasabil istidad, sesuai dengan persiapan yang memiliki wirid. Wasurukul anwar, dan terbitnya cahaya ala hasabi sofail asror, atas hati sesuai kebersihan hati itu pula. Niku terjemahan secara bebas sing ngoten niku. Dados wonten hikmah 110 niki sing dibahas kalih. Imdad sing wonten ngalam donya, lek sing pertemuan kala wingi kan imdad niku mbethoke wonten akhirat. Tapi lek pertemuan sakniki dalu niki imdad sing diparing kalih Gusti Allah utawa warid sing diparing kalih Gusti Allah sing manggene wonten ngalam. Warid pertemuan kala wingi, warid niku nampane ten akhirat. Tetapi wonten warid sing nampane wonten ngalam donya. Warid sing nampane wonten ngalam donya niku jenenge imdad. Imdad niku piye carane Gusti Allah ngopeni menungsoni. Sing diopeni napane atine. Duduk dhahire, duduk rezekine, duduk jodhone sak maceme. Sing diopeni atine. Wonten hikmah 110 niki sing dibahas kalih siji masalah warid sing ning alam donya utawa jenenge imdad. Sing nomor loro, cahaya yang dihasilkan dari warid sing ning alam dunya utawa imdad niku. Pun paham mboten niki? Sik, kalem-kalem. Mbak Putih paham niki. Sing dibahas loro niki. Dibahas sing nomor 1 rumiyin. Wurudul imdad bihasabil istidad. Dugine anugerah Gusti Allah. Jadi tiang sing duweni wirid iki bahas wirid tok, mboten bahas atine panjenengan. Jenengan kan duwe wirid, tapi ora bahas atine. Wis kudu ikhlas mboras pokoke jenengan wirid. Tiyang ingkang duweni wirid, maka mesti pikantuk warid ning akhirat utawa sing ing donya. Sanis dibahas sing ing donya. Dugine anugerahnya dari Allah kepada hamba yang memiliki wirid. Contohnya tentreme ati. Delok menungso niku iso ndelok Gusti Allah. Dadi menungso modele kaya apa dhek ora nesu, ora dendam, ora serik, ora ngrasani, mergo sing didelok kuwi ngono ya ciptaane Gusti Allah. Tiyang saged duwe ati sing kaya ngono kuwi mergo tiyang niku duweni wirid. Dadi tiyang niku duwe wirid, gampangane ben jenengan paham. Tiyang niku lek duweni wirid kudune atine iso bening, atine iso resik, atine iso kusuk ing dalam salat. Iku gampangane langsung dipraktekne ing dalam pekerjaan. Lah, masalah sakniki muncul, kula panjenengan sami wis duwe wirid, ben pas salat maca iki istiqomahne wirid, salat sunah iki, duwe poso iki, kuwi macam-macam wirid, tapi pancet atine niku sing urung ayem. Pas wirid atine ya urung konjem utawa urung ayem.
Dan ini masalahnya ten pundi. Ternyata dipun ngendikane kali Ibnu Athaillah, permasalahan menungso niku duwe wirid tapi ora iso nampa walet ning alam donya niku mergo reget atine menungsa. Maka dipun ngendikane wurudul imdad bihasabil istiqdad. Mudune imdad Gusti Allah niku disesuaikan dengan kesiapan orang yang berwirid. Lah napa kesiapane sing wirid? Kesiapan resike ati. Lek ati ni panjenengan ora iso resik, moko akeh wirid kaya apapun ora bakal nampa waridat, ora bakal nampa warid ning alam dunya sing wujude tentreme ati, iso ndelok Gusti Allah, iso ngrasakne Gusti Allah, ora duweni dendam karo wong sak piturute. Iki sing pertama sih. Lah kalau panjenengan sami duwe wirid sak monten kathah, mulai malam Jumat jarang tambah salat maca iki, ba'diyah maghrib diopeni, qobliyah isya diopeni. Kuwatah wirid awake dhewe tapi ora iso ndadekne atine awake dhewe niku ayem. Utawa gampangane wirid awake dhewe niku ternyata ora iso ngedukke warite Gusti Allah ning alam dunya. Ternyata penyebabnya duduk sinten-sinten, penyebabnya atine menungsane dhewe. Niku sing dimaksud dengan bihasabil istiqdad. Jadi mudune warid niku gumantung kelawan kesiapane sing duwe wirid. Sepiro kesiapan atine sing duwe wirid ku mau nampa warid. Niki dikandani. Dan ini juga berlaku dalam segala segi kehidupan. Jenengan lek emut pas jenengan zarah ten Karanganyar, lah kowe iki arep njaluk sugih iki ngopeni cangkem pira. Allah itu ternyata memberikan rezeki, memberikan jodoh, ditunggu kesiapannya. Lek menungso niku ora siap, ya ora bakal temu jodoh nih. Dalam hal jodohan, ya rumono kowe. Kowe ora siap. Lah, rezekine ora akeh, ya mergo kowe ora siap. Pomoke digrojokne mesti do kutah kowe rezekine. Lah, Gusti Allah ki maringi napa kemawon itu sesuai dengan kapasitas hambanya. Sepiro lehmu duweni adah. Niki sing biasane wong Jawa ngomong adahe gede, adahe cilik. Makanya kalau kemarin penekanannya kepada seluruh jamaah harus memiliki wirid, kalau minggu ini penekanannya ada di kualitas wirid. Jadi minggu ini pokoknya jamaah ini kabeh kudu duweni wirid. Lek minggu ini penekanannya percuma kowe duweni wirid lek atimu ora belajar mbok resiki. Maka ora ono bedane secara kualitas kehidupan antara sing duwe wirid ini karo orang duwe wirid. Secara kehidupan dunia, jadi kau nang akhirat mesti oleh pahala-pahala dari setiap amalan-amalan apa yang panjenengan wiridkan. Berarti mulai saat ini PR awake dhewe bagaimana membersihkan hati dari sikap-sikap atau dari perasaan-perasaan tercela. Terus kemudian dihiasi hati ini kelawan sifat-sifat sing terpuji. Mulai tata krama nih, mulai dari pengucape, mulai dari sikap orang larani wong sak piturute, leh rasan-rasan dikurangi, sukudon mulai diilangi. Sedaya penyakit-penyakit hati niku panjenengan sing perso dhewe-dhewe kurangi ning ndi? Lah iki mulai jenengan kurangi. Ben wirid panjenengan niku mengke eneng manfaate siji, nomor kali wasurukul anwar ben iso mencorong. Mungkin dibahas nomor kali mungkin. Jadi wong ahli wirid niku mencorong atine, Pak. Dadi ora kok atine metu cahayane mboten. Mungkin mukul sekase sing mburi. Iki faedah. Lah awake dhewe iki duweni wirid pira ae tapi urung eneng labete. Ternyata mergo atine berkah. Monggo dipun ngendikaken wonten hadis qudsi ingkang terjemahane
bersihkan hatimu dari sikap-sikap yang tercela, dari akhlak-akhlak yang tercela, dan hiasi dengan sifat-sifat yang terpuji, maka kami Allah akan memenuhi hatimu dengan makrifat dan musyahadah. Niku janjine Allah wonten hadis qudsi. Tanpa ati sing resik ora bakal Gusti Allah maringi warid ning alam dunya. Harga rokok itu tak hitungan. Terus habis elek-elek terus dikurangi, pokoknya dikurangi. Jadi angel, ini diucapnya gampang, dilakoni uang. Apanya top masalah rasan-rasan, masya Allah, paling enak. Enak sing militi sita terus lap tawars. Ya udah jalan rokok itu berani. Hati ini kan bersih nih. Langsung merah mbak. Hati ini kan bersih. Nek ngamal yo sing Ikhlas. Pun malah kowe tinggal mikir. masih tenan yo Malah nyeramai. karena ngamal kok ngomel. Dan termasuk mboten saged salat kusuk niku gumantung atine dhewe. Makane kula niku lucu. Wonten ten kutha-kutha gedhe niku duka lek materi ini ngeten iki kula mboten ngertos nggih. Ten kutha-kutha gedhe niku kathah pelatihan salat kusuk. Kusuk niku rasa latihan, Pak. Ati ning jenengan resik mungkin wis bisa kusuk dhewe. Nah, setiap manusia ini sak menten sing rawuh niki kusuke benten-benten. Kula pun nate jelasne masalah salat niki. Jadi katakan 4 rakaat nisa yang baru kita lakukan, 4 rakaat. Niki antara satu dan yang lainnya ini prosentase kalau 4 ini 100%, prosentase kusuk ini beda-beda. Bukan karena kita mau kusuk atau tidak mau kusuk, masalahnya Gusti Allah sing iso maringi kusuk niku wis jenengan. Jenengan ku wajibe nggih kados ngendikane Pak Yono ngantuk lho ben sing penting teko. Makanya nek pengen teko nggih ngantuk mau nggih karuan ngono lho. Pokoke kalau 3 mulai ngono. Nek Pak Yono tok kan repot. Nek kabeh kan karuan terus aku mindi terus nyale ngono Mas kula. Terus jenengan tangi lho ning diguse ngono. Nek sitok kan repotnya aku. Sitok terus sitoke gojloki dadi kan rame. Karuan bubareng Pak Jono turu, kuwi turu lore Mbah Min turu, kabeh turu tak 3 kali timi ngono. Sing tak buka Pak Sailan tok. Ngono masuk. Lah, jenengan mboten saged, Pak. Jenengan salat kusuk niku mboten saged. Sing iso marai panjenengan niki tatanan tasawuf lho nggih. Lek syariat wonten piyambak, moko resi ana pahala, mungkin mirip-mirip lah. Wudune dibenerne, supaya mirip-mirip antara syarat. Tapi lek tatanan tasawuf sing maringi jenengan kusuk niku Gusti Allah. Senes jenengan pengen kusuk pengen, tapi Gusti Allah yang mboten maringi, jenengan mboten badhe saged kusuk. Lah, diparingi napa mboten Gus? Sakjane diparingi, ning atimu ora iso nampa, mergo atimu sik reget, ngoten Pak. Teori dasarnya seperti itu. Tadi ngomong, kula lek guyonan kan mesti ngoten. Kula muga-muga jenengan dongane Gus saged tumbas mobil. Wong nek ndonga tuku mobil sing komplit kan aku. Komplit pripun ya iso tuku mobil, iso duwe garasi, iso tuku bane, iso tuku bensine. Nek ndonga mung kurang cilaka iki aku. Ban duwe garasi duwe wae macetne ora iso. Kan repot. Nah, ati niku semanten ugi, lek atimu seberapa kesiapannya. Resik atimu ki mung 2%. Katakan ati niku 100%. Resik atimu 2% tok. Maka salatmu isone kusuk ya mung 2%. Lalu kowe mungkin pirang persen? 90%. Ya ngaji ya tetep ngemah ae tam terus. Wong luwe mung 90%.
Gampang gitu. Rasa cepai. Lah iso. Maksudku ngono. Nah, lek luwe mung 90% mongko sesuatu yang masuk ke perutmu adalah 90%. Lek 95% mesti mutah sing 5%. Mergo nampa yang mung 90%. Monggo didal lho, Pak. Senes sajen niku. Nah, balik mulai sing penting awake dhewe ku nglakoni, Pak. Lah niki pentinge ngaji kali mlampah kali ditata. Maka sing wonten nggih nyun sewu kula contoh ngeten nggih. Lek ning komunitas dhewe mboten napa-napa nggih. Contoh niki nyun sewu nggih Mbah Nong nggih. Dene kan jenengan rada guyon kali Pak Seplo. Nah, di sini kan ada jamaah lain atau majelis zikir yang lain. Pas demi lho nggih. Maka kula rada ngelek nih. Mbah tutuke tenan. Lah, panjenengan harus memiliki nilai yang lebih dengan orang yang tidak ngaji. Lah jenengan sani opo bedane lek ngaji karo gak ngaji, lek ora iso njaga lisane, dari lisane. Dari tindak tanduke, apa kok gunane ngaji karo sing gak ngaji kok ternyata ning njaba sik waduh. Sing ora ngaji ngrasani wong, sing ngaji ngrasani wong. Lah ora ono bedane. Sing ora duwe wirid ngrasani wong, sing duwe wirid sik ngrasani wong. Lah atimu ora bakal iso resik sehingga warid Gusti Allah ora bakal mandhap. Jadi akhirnya tidak ada perbaikan kualitas kehidupan. Nah padahal target kita endingnya adalah husnul khotimah. Lah ini proses Pak, untuk menuju ke sana ini proses. Tanpa jenengan niati untuk semakin baik dohir sing wujude ibadah jogo, batin sing wujude ibadah hati. Angel. Lah penyakit hati itu kuwata sangat pemodi perenca yang mung telu Pak. Setunggal ya sombong, ujub. Dan penyakit hati ini lebih sering mengenai orang-orang yang penuntut ilmu, nomor kalih orang-orang yang khusyuk ibadahnya. Niki godone gede ing dalam masalah sombong. Makanya kalau nyontok itu jenengan nih kok, ya ini batang sing delok TV, mbok ngaji kaya aku. Penyakit ngoten niku. Mergo wis rumangsa ngaji, mergo pun rumangsa sedekah, mergo pun sehingga merasa dirinya lebih baik daripada orang lain. Wonten sarah niki kula aturi dipun ngendikane kalih penyarah kitab. Tiyang niku nyapa kok ora oleh sombong mergo cerita manusia itu ada di akhir hayatnya. Karo wong kafir mawon awake dhewe niku ora oleh sombong utawa ngrasa luwih apik. Sombong dalam artian ngrasa luwih apik. Mergo ending cerita kehidupan niku sing pirsa namung Gusti Allah. Sing kafir akhir hayatnya saged mlebu Islam, sing Islam akhir hayate saged dados kafir. Sapa to sing ngira dedengkot kerang iki saiki dadi tukang ngaji? Pas jenengan zaman rikala zaman semongko. Niku wong delok kowe, ora mungkin lek kowe saiki ngene. Wong bojomu kira-kira saiki sik urung per. Kowe nyapo? Banter kowe nyapo? Contohnya pun wonten ten panjenengan piyambak ngoten. Siapa yang mengira beliau-beliau yang hadir di sini itu sekian tahun yang kemarin dan sekarang gawe kaos lagi, tukang ngaji, tukang ngaji. Siapa sih ngira? Nah, cerita manusia itu ada di akhir kehidupannya. Diunggahnya malah karo wong kafir wae ora oleh sombong apa maneh padha sesama muslimi. Mungkin dia memiliki amalan-amalan yang malah kita tidak punya dan dilakukan di rumah yang kita tidak ketahui. Ora oleh Pak. Wis pokoke nul ne awake.
Makanya turut warung, paling warung yang Pak Jono urung ning warung. Pak Tris, Mbak Wagimin, terus absen terus pokoke warung. Karena di warung itu tidak ada strata yang lebih tinggi. Kadang yang bayari, kadang dibah. Sing nemen iku sing ora tau. Lagi wis. Masalahnya dibuka. Di latihan orang nganggep awake luwe apik. Niki sing angel, Pak. Sing angel teng mriki niki. Njogo kowe mbiyen piye saiki piye terus hatimu masih tetap seperti itu. Penyakit hati ini mung telu niki. Kalau jelas nih, sitok sombong nih. Melakumu WCJ, caramu melihat orang sudah berbeda, cara berpikirmu sudah berbeda, menganggap orang lain di bawah kamu dan sebagainya. Ini bahaya-bahaya penyakit hati ini. Ngomongin ra kene, menurut aku toh, mau kira ngaji, aku sing ngaji. Ini penyakit-penyakit hati yang tidak pernah dirasakan tapi terinstal terus-menerus. Sing wis umroh, sing wis haji, ya tambah gede meneh godane. Raimu urung tau haji, urung tau umroh lah. Tapi jenengan imami paten. Kula mungkin mawon jenengan riyen sing imami. Tapi nek kon delok wong iki kon sak dhuwure wangel tetep kowe kabeh sak ngisore. Nah, niku perasaan-perasaan iku ora krasa tapi selalu terbawa. Kata siapa? Orang yang terbiasa ujub seperti itu dihentikannya kali Kanjeng Nabi, amalan ibadahnya tidak pernah bisa lebih tinggi daripada kepalanya. Mereka diibaratkan pahala amal itu kan naik ke langit gitu. Jadi tiang sing amal tapi hati nih penuh dengan ujub seperti itu, pahalanya tidak lebih dari kepalanya. Jadi ora iso munggah, ora iso ditampa karo Gusti Allah. Niki cara ngresiki ati sing pertama. Hilangkan sifat sombong yang artinya adalah merasa lebih baik daripada orang lain. Dimut nih pisan teng kitab niki, coba sing paling gede dari sifat ujub atau merasa lebih baik ini adalah kepada para penuntut ilmu dan para orang-orang yang rajin ibadahnya atau orang-orang khusyuk. Ini godone mesti teng mriki. Rumangsa luweh pinter, rumangsa luweh ngerti, rumangsa luweh apik, mergo aku saiki wis ngaji kowe ora ngaji. Aku wis mujadahan men sak wulan pisan sak terus merasa lebih baik. Ini penyakitnya para penuntut ilmu dan penyakitnya orang-orang khusyuk. Jadi maksud kula jenengan iki dicoba sombong, dicoba ujub ki luwih gede timbangane wong sing ora ngaji utawa wong sing ora khusyuk. Ini dimut pisan kalau kitab ini. Makanya ini terus ide hati ini. Sing nomor kali penyakit hati ini ora ucul teko hubbud dunya secara materi maupun secara non materi. Baik niku ngilmu, baik niku bondo, baik niku kedudukan. Hubbud dunya siji secara ngilmu. Jenengan teko ngaji pengen paham, jenengan teko ngaji pengen paham, tambah akeh ngaji ini rumangsa ilmune tambah akeh. Makanya tiyang itu diparingi kalih Gusti Allah pikantuk ilmu, tapi ora pikantuk manfaate ilmu. Mergo ubud dunya, mergo sombong. Jadi oleh ngilmune oleh, jenengan ngaji ngeten ngilmune oleh, tapi ora oleh kemanfaatane ngilmu. Mergo ati musik kebak karo kekarepane donya, termasuk oleh ngilmu niku kekarepane donya. Jadi pokoke teko ngaji, pokoke teko ngoten mawon golek ridhone Gusti Allah. Sing penting orangnya turu. Dene kok pas ngaji turu alhamdulillah. Lek wis niat turu lha kuwi sing kleru. Termasuk Jumatan sing penting ngrungokne khotbah, dene keturunan ora apa-apa ning ojo diniati Sampai karya nek niat mereka. Lah iya makane kuwi ora apa gunane, wis paham. Jolotung ya lomane. Yo Diniati turu kan. iya, yo ora pas mbok nek diniati beda.
ngilmu bondong yang ngoten senengane mlebu tapi ora tau gelem metu tukang-tukang ya ora seneng kaya tukang-tukang dimaknani infak sedekah ya ora seneng zakat ya ora seneng pasti ora gelem nyinaoni jane sak temene zakat iki pira aku termasuk wong sing wajib zakat apa ora ya ora gelem sinau jadi niku kubut dunia senengane mung kelompok-kelompok tok niki sing ngalang-alangi wirite panjenengan makanya malah wirid bahwa kirit sing ora duweni wirid niku persis kethek niku napa klumpuk-klumpuk dadi ning kene nek panganan ning kono nek panganan kene kon gowo rono lha supaya wis mesti dapat genane dapat genane nyapo senengane klumpuk-klumpuk wis duwe ya tetep ngraya wae kancane. Seneng dunya, terus seneng kedudukan, jaluk dihormati. Ya. Bayi karo wong gerang lah wis terus unen-unen ngono kuwi metu. Itu ndodone hati-hati sing resik. Tidak jauh penyakit hati ini telu niku. Kalih niku nomor 3 napa nggih? Dendam. Kamu sering kok dadak jelas nih dendam. Jadi tiang niku eling mawon. Makanya maknane ghafur niku nutupi. Pertama ditutupi niku saya ketok bekasé mergo ditutupi. Utawa dihapus niku pomo tulisan distipo niku tetep wonten bekasé. Niku tingkatane tiang ora dendam niku Pak. Makna memaafkan itu pertama dihapus itu saya wonten bekase terus ditutup ya saya ora iso ngilangi bekase. Yang paling tinggi tingkat memaafkannya adalah melupakan. Dibuka lembaran yang baru mau kula nuliskan kertas niki sakniki kula nuliskan kertas sing niki mongko niki dibuang. Sepurane aku wis lali saya iki sing saiki wae sing biyen ya wis. Nah itu tingkatan orang memaafkan yang paling tinggi. Jadi lek enek wong ngomong aku wis nyepuro tapi aku ora bakal lali. Nah niku berarti yang memaafkan tapi masih dalam strata yang rendah. Jadi penyakit hati ucul-ucul katelu niku. Lah niku wiridmu ora bakal dadi. Ora bakal wonten imdate Gusti Allah dumateng atine panjenengan. Jadi yo angel kusuk angel ayem atine kelawan wirid. Jadi sederhana mawon, tiyang niku lek wirite istiqomah, atine resik, atine mesti ayem, Pak. Lah, awake dhewe sampai mbayane ayem mawon wis ora iso. Mergo sampai sakmene tuweke awake dhewe ku urung tau ayem. Jadi dijelasne ayem ngeten nggih bingung, kula yo bingung jelasne panjenengan. Rambutan ini enak Gus, enak. Enake pripun? Legi, gula no. Mboten, rocane kecute. Kecut, kelek no. Kebingung, jelas nih orang bingung. Mergo manggone ten atine dhewe. Jadi kula namung saged nyaosi kalimate wong duweni wirid kuwi urusan donyane atine mesti ayem. Berarti ora duwe masalah, gadah masalah nggih tetep duwe. Tapi sing didelok niku namung Gusti Allah tok atine ayem. Napa wonten Gusti yang sing kados ngoten niku lek menungso ora eneng, ning lek wali-waline Gusti Allah ngeten iki atine ngoten lho Pak. Makanya kalau akan bolak-balik matur mulai hikmah 100 sakniki kan 110 niki ilmu nih para wali nih Gusti Allah. Lah lek pun didudoi niki ilmu nih wali nih Gusti Allah terus jenengan aja nglokro. Lah aku menungso biasa Gus dudu wali. Ya piye carane niku diuber ngoten lho. Karena bisa diikhtiari iso. Jadi kok ora iso, terus aja terus didudoi terus ngelokro niku wali ade menungso biasa ora bakal iso kaya ngono. Nggih ora iso tenan. Mergo Gusti Allah niku bareng karo zon utawa penyonone umat. Jenengan wis ngilani ora iso ya ora bakal iso tenan. Tapi jenengan
Iso ya iso. Lah ayeme ati niku pripun? Lah rata-rata kula panjenengan sami ayeme ati niku golek duwe anak sehat, ora padu karo mantu, apa hajat panjenengan, kecukupan, keturutan iku ayem atine. Mboten sing disuwun kalih awake dhewe bendina niku mboten niku, Pak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Panjenengan dados ning kula termasuk golongane tiang-tiang ingkang melampah wonten margine panjenengan. Dalan sing lurus niku dalan sing pripun? Sing diridhoni kalih panjenengan. Dadi urip niku menak utawa ora menak, sing digoleki namung ridhone Gusti Allah. Dadi ora menak ya tetep sing diarep-arep ridhone Gusti Allah niku atine ayem. Lah awake dhewe niku ora tau iso ayem, dadi dijelasne wong sing duwe wirid niku atine ayem. Niku ya bingung, Pak. Ayem pripun, Gus? Kula niku nggih sering ayem, tapi ora mergo wirid, ning mergo duwe lah wis repot. Dadi niku perkara sing kalimate wonten ning cara gayuhe piye ya angel tenan. Dan sedaya wali niku mesti kagungan wirid. Contoh Imam Al-Jundi, namanya Imam Al-Jundi. Imam Al-Jundi niku kagungan wirid maca Quran sing wektune wis ditentokne, jumlah halamane pun ditentokne. Dadi sedina sewengi Imam Al-Jundi niku maos Quran, contoh nggih, saben jam 12 bengi sing diwaca sak juz utawa 2 juz. Maka sedone Imam Al-Jundi ya ketika waktu wiridnya itu. Dan uripe ya ayam tenan. Niku contoh. Lah dhewe urung iso, dugi ayam niku urung iso. Lah napa kok urung iso? Mergo atine sik regep. Maka diwiwiti teko mulai saniki diperbaiki attitude-nya. Kalau bahasanya anak kuliah attitude-nya. Sikap sopan santunnya didandani, sakwise dohire didandani, atine didandani. Lah kalau caos resep sekedhi dugi dandan ngeten iki. Abu Yazid Al-Bustami niku lek ndawuhi santrine ngira ngene iki. Mungkin urusan tekan jero. Abu Yazid Al-Bustami kula nate matur niki kalih nu pas ten bis, pas ten kamar hotel pas umroh wingi. Cah nom iki kudu ngene nu. Kula tahu niku pas nu dereng nikah nu. Niku Abu Yazid Al-Bustami ndawuhi murid kados ngono. Jadi wonten muridnya niku ahli tirakat tapi gak payu-payu rabi. Terus sowan dumateng Abu Yazid. Kula niki santri tiang-tiang lek dalu do kami damel sair nggih, lek ngomong damel sair. Tiang-tiang niku lek dalu sami tilem kula niku sik ngitung bintang mesti melek. Bengi isuk wong kuwareken kula sik ing dalem keadaan luwe tapi disairkan, kalimatnya disairkan. Maka jawaban Abu Yazid Al-Bustami awong kowe kaya ngono. Tetra kowe iki syukur karo nikmate Gusti Allah, kowe iki cah enom. Ya dandan sing ganteng, lambene ya sing necis. Tata lahire diapiki, sopan santune ditata. Cah enom kaya ngono, mblombrot rambut ora dipucet, semerabang pisan. Itu satu. Dimulai dari awake dhewe. Makanya wong Jawa sampai ngendikane aji niraga ana ing busana. Napa nggih? Necis. Niku diniati ora dienggo golek bojone, Pak. Diniati kanggo nyukuri nikmate Gusti Allah. Sing ora di parfum tuku parfum. Dene kok mbok semprote parfume bojomu terus diaru-aru karo bojomu ya wis wallahu a'lam, mungkin mergo ora duwe parfum dhewe. Ya menyan ya oleh. Panjenengan salah tunggal jamaah pun ngaji kali Mbah Yai Judi ten kitab Nasihatul Ibad. Nggih wonten matane dingendikane. Kanjeng Nabi senengane telu. Wangi-wangian wong wedok karo konjeme ing dalem salat. Mesti Kanjeng Nabi seneng wangi-wangian kok. Panjenengan kok penguk iki jane umat Kanjeng Nabi apa umate penguk ngono lho maksudku. Jadi awak niku diajeni sik. Iki resep kanggo dandani jero Pak nggih. Nggih. Ora kok kudu klambine larang-larangan kudu gamisan ubrang-ubrung mboten. Sak duwene panjenengan mau tapi ya sing rapi lah. Setrikanan,
Terus dipantes nih. Biasanya wong lanang ini mulai anggon-anggon kan sak karepe, Pak. Dhuwur kuning ngisor abang. Ora cetak. Apa cetak bahasa Indonesia bahasa Jawa? Cetok. Wong lanang kan bilang, niki ayo brai ngono lho. Niki kan dandani jero nggih dimulai dari sini dulu. Ya tetap dengan kesederhanaan panjenengan, tapi sederhana yang bermakna ngoten. Necis enak didelok. Ini dijogo resikane. Ini kita ngomong teko jero sih. Lah, niate aja sampai keliru. Nek niatmu keliru mesti rabi neh kowe engko. Niate dinggo nunjukne wujud syukure Gusti Allah. Syukur marang Gusti diparingi rezeki sehat, diparingi rezeki iso ning warung, diparingi rezeki iso kumpul karo kanca-kancane. Wong lanang ora sing elek wis ganteng kabeh. Cuma kowe iki macak apa ora? Mesti macak niku pas apa orang? Kan macak ngantuk, YouTube ada. Lho yo, mulai kuwi meneh. Bocah iki kaya janji kok. Aku sambat kuwi mlayu rono meneh. Ngaji sak jam guyone 50 menit. Yo, oke. Niate niku aja niat liyane. Sing nomor kali attitude-nya itu. Akhlaknya ditoto, ngendikannya ditoto. Oleh kali jamaah dhewe monggo lah. Kalau dengan orang luar, dengan kudu menampakkan orang yang sedang sekolah atau sedang menuntut ilmu. Beda Pak, sandangane wong golek ilmu karo mboten iku beda. Delok to, cara merokok wis ngono kuwi. Mbiyen sadurunge ngaji gak ngono merokoke. Lalu ning irung barang. Beda. Ini beda. Sampai dikendikan. Kalau atas ya kan. Kalau jarang ketemu hadis ya pas itu. Almarhum Ghazali tebir. Kalau pas muktamar NU yang terakhir nih, kalau kan nyimpen temriko. Terus mergo saking kata tiang. Niku kalau sandal kulo hilang. Kalau niki teng masjid sandal hilang. Kulo niki pun Gus boten sampun. Kalau tak melampah mohon tak nyeker lah. Nah, Ghazali nyalim. Niku tesih ponakan kali Gus Dur nggih. Niku putu, tesih putu kali bahasa Masari putu. Niku kalau didhawuhi ngoten. Ampun ah, wong jenengan iki mulang hadis kok. Jenengan mulang hadis kok ora sandaran. Niku dawuh kula sampe sakniki nggih, diambake pun sedo. Jenengan mulang hadis kok ora sandaran. Gak ilok, kalau digolekne sandal. Jadi diregani lah, diregani. Awak niku diregani. Dinggo napa? Dutone syukur itu mateng Gusti Allah. Makanya lek wis iso ngregani awak, ya ora mungkin. Kowe iki ning masjid gawa toko mentari itu gak mungkin. Gak mungkin. Terus banyu agung mbok salat ya ora mungkin. Mergo kowe ngregani awakmu. Aji ning raga ana ing busana. Itu sama nonton akhlaki, mulai cara berbicara, cara bersikapnya yang elegan. Balik mulai kangge napa kangge dudone panjenengan niku wis nyangga ilmu, wis duwe ilmu. Maka beda. Maka sakniki ngeten wae logikane. Wonten bocah biayaan maknane luas, biayaan iso nakal sak piturute. Kuliah karo gak kuliah. Jenengan lek ngendikan piye? Ketokane kuliah tapi kok kelakuane kaya ngono. Nggih mboten? Niku jadi contoh kecil mawon. Napa malih sekolah nambah S2, S3. Karo bocah SD sing ora lulus SMP. Niku nakale padha. Jenengan alok mesti ngono. Ketoke cah kuliahan tapi kok kelakuane kaya ngono. Ya karena menyandang ilmu ngoten lho, Pak. Niku dari dohirnya. Lah, lek dohir niki wis mbok tata, niku mesti munggah. Barang niku sedaya ngoten, Pak. Niku wae kula bar magrib nembe mawon jelasne masalah halal haram. Halal haram nggih ngoten. Tiyang ingkang badhe saged ngindari barang sing karom dhuwur dhewe niku dimulai teko piye awake lek ngreksa teko barang-barang sing haram sing dinas karo Quran karo fatwane ulama. Lek kuwi wis mbok langgar ora bakal iso nyegah haram sing dhuwur dhewe. Sedaya niku bertahap ngoten niku. Dohire didandani lah mungkin nembe saged dandani batine. Dandani batine pripun? Ya mulai dikurangi kulino sik kulino seudon karo wong mulai dikurangi. Mikir sing positif wae.
kulino batin dikurangi. Ora kuat-kuate parani tekoni. Timbangane aku batin ngene kowe teko komplek to. Ora kang aku bar tuku pulsa beres. Timbang kulino batin. Iki ditandani dhewe Pak Adi, tapi dimulai teko sing dohir. Nek dohir mboten jenengan garap angel. Lah mengko niki sak wali itu sak niki Gus. Kok wonten wali-wali niku kusuk tapi ora karo-karuan penampilan dohire. Sak wali Pak. Tiang-tiang sing kados ngoten niku dienggo nutupi kealiman atine ngoten lho. Lah kowe iki urung nglakoni step by step awal wis njupuk mburi dhewe. Jadi wonten wali niku sing ora ngopeni dohire, ngawambine acak-acakan, ambune penguk sak piturute. Niku dienggo nutupi alime ati. Lah, piyambake yen pun nglampahi fase-fase niku, ya resikan, ya wangi, ya necis, akhir batine ketata kalih Gusti Allah, lagi dia menginjak kepada sing dienggo nutupi alime ati. Niku contoh-contoh lek wonten sing kados ngoten niku. Niku kangge dandani atine panjenengan dimulai dari zahir, kula namung saged nyaosi resep kula hubung-hubungne kaliyan ngendikane Abu Yazid Al-Bustami kados ngoten niku. Niku nomor setunggal. Nomor kali dipun ngendikane ten niki wasurukul anwar ala hasabi sawail asrar. Amalan sing jenengan waos, berarti kan amalan sing jenengan waos. Jenengan misal benbar salat ku maca selawat ping 3. Selawat sing jenengan waos niku sakjane ngoten ten atine panjenengan murup, Pak. Murup. Niku ana sing ngerti, lek enek wong sing ngerti niki tak guroni. Oh iki ora enek wong sing ngerti. Niki sing ngerti namung Gusti Allah kalih piyambake dhewe. Lah, ketika amalan seseorang itu masuk ke dalam hatinya, maka amalan tersebut murup mencorong ning jero atine. Jadi misalkan duweni wirid sholawat benbar salat ping 3, kemudian 105 tahlile niku. Kalimat-kalimat sing jenengan waca niku ten atimu murup. Lah lek murup iki metu iso nembus jasad iki. Sing dimaksud nembus jasad napa Gus? Cahaya-cahaya yang keluar dari dalam hati ini akan menyelamatkan panjenengan, ngrekso panjenengan dari kemaksiatan. Isine mung taat tok karo Gusti Allah. Lah masalah wirid sing mbok waca niku mlebu ning atimu ora iso mencorong, balik neh mergo atimu lega ngoten lho. Dadi wong duwe wirid tetep nglakoni maksiat. Niki rumusé ten mriki niki. Dadi sering banget tiang niku tanglet Gus, tirose salat niku mencegah dari keji dan mungkar. Tapi kok kata tiang sing salat kok yo korupsi, tiang sing salat yo kok ududadu yo maksiat. Ya karena tidak tembus pandang niki wau cahaya sing diwaca niku ora mlebu ning ati mergo atine permasalahan namung ten mriku tok. Lah, kesimpulan dari semua kesimpulan bahwasanya kalau kemarin panjenengan kudu duweni wirid, mulai malam ini tingkatkan kualitas wirite. Lawan apa? Ngresiki penyakit-penyakit ati sing manggon wonten panjenengan piyambak-piyambak. Tanpa itu wirite panjenengan ora ana hasile napa-napa. Duweni wirid tapi wis tempang-templung ngelokne kancane. Rumono tres rawi ngono kuwi. Pancet ae, wis ngaji ping 2 tahun ya tetep ngono kuwi. Rumangsane dhek mesti luwih apik. Niki angel. Jempolmu iso ndelok. Jadi ati niku jeneng resi. Wes to, tetep ora iso mencorong. Wirid sing jenengan maca ora iso mencorong, akhire tumindakmu isih begundalan gak karo-karuan. Kulo niku subuh pengen tangi, tapi ora iso tangi, ya mergo ngoten. Mergo ora ini sing ngrekso awak mula padahal cahaya-cahaya niki lek metu mongko niku wau.
dosa-dosa kemaksiatan ku nyingkir, sing ketok mung dalan padang, dalan menuju kepada jalannya Allah Subhanahu wa taala. Sing wujude dalan-dalan ketaatan lan dalan ibadah. Niki sing saged nggih panjenengan dhewe. Kalau namung saged nyaosi kuncine, saged nyaosi arah petane sing mlampah panjenengan dhewe. Jadi sak sampune panjenengan jane alure ngeten. Gus kula niki mau diparingi wirid. Saiki sak sampune panjenengan kula caosi wirid pun jenengan amale saniki percuma niku lek ora tanpa resike ati, ora ning labete napa ngaji niki didamel wirite panjenengan ben Kamis Jumat Sabtu. Tapi ngaji niki ora bakal dadi wirite panjenengan, ora iso ndandani kualitas kehidupane panjenengan mergo teko mung ngaji niki tanpa ati sing resik. Niku kesimpulan iki dadi balik ning awake dhewe-dhewe monggo lek pengen didandani diservis atine nggih diservis sing tenanan ujub riya sombong rasa luwih apik penyakit-penyakit ati seneng donya sak piturute niku dikurangi niku mengke saged ndadekne resike ati cahaya niku salah iso kerasan temriku amalanmu eneng manfaate sehingga iso mencorongi kanggo awakmu dhewe lan mencorongi kanggo wong liya. Dadi jenengan iso mencorong iso golek dalan padang wong liya mergo kowe atimu iso madangi awakmu lan madangi wong liya. Niki kuntine inti dari wirid niku intine ten resike ati. Lah lek pun resike ati niku mengke sing teko macem-macem, Pak. Pembahasannya sing kala wingi iso ndelok jin, iso ndelok semil, iso narik akeh sak piturute mergo atine wis resik koneke langsung karo Gusti Allah. Jadi sinyal ngoten apik. Sinyal HP opo mlebu desa kerang niku sinyale mesti elek. Dinggo telepon akhir ya ora iso cetak. Tapi lek sinyal iku apik komunikasi ya mesti lancar. Pun to, jenengan telepon mawon sakniki paham lho sing paham teknologi. Jenengan telepon gawe WhatsApp karo gawe telepon seluler niku lak beda to, Pak. Mergo WhatsApp teleponnya pakai paketan data, kalau seluler pakai pulsa. Niku teleponnya beda. Omong saiki teko kono ya padha lek WhatsApp ngomong saiki tekone sik engko. Nyantol wis apa? Iya, muga ora murka jan ora nyantol rambutmu ae. Mergo napa? Mergo nyapa kok mager-mager jaringane nggih sami, komunikasine aja kali Gusti Allah niku yo elek. Magreb mergo atine sinyale elek. Monggo saiki didandani mboten kula pasrahne panjenengan dhewe-dhewe iso dandani kualitas hidup awake dhewe nggih. Mergo awake dhewe usul-usulane husnul khotimah niku aja mung cita-citane eneng tetukone tambah dina tambah apik. Diomongi ngene iku kudu ndingkluk muhasabah ora malah begejekan karo-karuan bojro iki kancane sing turu. Ngono ses ya, saya kira aku sih nyebut. Kowe terus sing nyebut, kancamu mbok enteni, saya tak enteni genti. Timbane ku mbok disi iku, ngono wae berarti mrene ngono, wis tak disi ngono nggih. Monggo ditutup kanthi kafaratul majelis. Mugi-mugi saged dados guna lan manfaate pertemuan yang akan datang membahas masalah perbedaan antara orang yang berakal dan orang yang tidak berakal. Orang yang tidak berakal itu tidak kenal Allah, dan orang yang berakal itu adalah orang yang kenal dengan Allah. Jadi awake dhewe kan ngomong koncone edan niku nole oleh tak jani ngono awakmu dhewe sing edan. Mergo wong sing edan ku wong sing ora kenal Gusti Allah, sing waras niku wong sing kenal Gusti Allah. Insyaallah benjing minggu ngajeng sedaya ingkang rawuh niki dadi wong edan kabeh. Ngoten nggih. Wa ditutup kafaratul majelis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.